Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten pagi hari ini. Mau masak, golek lombok dulu. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Mek lombok guys. Ini mek lombok. Engko nggo masak. Hari ini apa ada menu baru. Ya kuwi apa menune? Paknya golek yuyu tadi. Mau gawe rempah yuyu. Oke. Nek ora roh rempahku ya begedel yuyu. Masake sing aneh-aneh, sambino jalode ya nek. Iki ya kelan rode engko. Ini apa gawe begedel yuyu. Diawali dengan bantu tripong glowing, ngunduh lombok dhisik. Engko lomboke nek wis anu diundhuhi neh. Engko sore. Soale iki mek dienggo masak ngono ae. Oke, kita masak ambil lombok. Engko mek neh lomboke ora dadak-dadak ae. Lomboke super kecil. Lomboke dhuwur-dhuwur. Oke, kita masak sak cukupe ae, guys, ora usah akeh-akeh. Dadine lomboke berseger ning wit. Ora usah akeh-akeh. Wis tinggal. Oke, kita mulai masak. Kok peteng omahku. Oke, kita mulai bereaksi. Hari ini mau kelan kacang sama tempe. Kacang panjang dicampur tempe. Terus yang kedua ini ada bumbu begedel guys, ada tumbar, ada bawang putih, bawang merah. Terus tadi paknya cari yuyu ada berapa nih? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sudah dicuci bersih, direbus bersih. Yuyu langsung dilep. Kita kretek. Diremukkan. Direbus guys tadi. Namanya jadi tutorial begedel yuyu alias bakwan yuyu. Bumbu lengkap, ada bawang putih, bawang merah, tumbar, kencur, biar gak amis, penyedap, gula, garam, dan lain-lain. Setelah sudah dihaluskan, lalu dikasih apa jenenge kelapa muda. Dikasih parutan kelapa muda. Diulek-ulek. Diaduk-aduk sampai rata. Bakwan yuyu alias begedel yuyu alias rempah yuyu yo kena. Setelah diaduk-aduk langsung alah pitike edan selesai. Dipindah ya dari layah, dipindah ke atom. Nanti soalnya dikasih telur. Susah pitike. Oke, udah bersih. Terus dikasih telur guys. Cari telur. Ambil telur. Ambil telur kuning. Tidak bisa. 1. Oke.
Ambil daun bawang. Oke, mulai kita goreng. Gede-gede. Apik peroleh, Riz. Dikai terigu, Riz. Pero. Rene ya. Ambiari gak dikai terigu. Delok lagi. Ora kena. Ora dadi. Enggak keteli. Kakek enane. Mangkane kok ora dikene lho. Mosok ngono tok. Ndak aku tumoke ngene. Keteli sik. Sik takane terigu sae, Dik. Iki ae. Ya, guys. Ngene. Lho. Lah. Kuwi jenenge buyar, kuwi gak dadi. Kuwi Kudune pakai terigu sedikit. Ini diaduk lagi, guys. Ketana pakai terigu. ya. Ini coklat. Oke. Diangkat ya. Ya, angkat. Kan anak ndok ya marani. Wis mateng kuwi. Gosongen kok. Oke, guys. Ini berikutnya. Kemplo. Ya. Ini kempel, soalnya ada terigunya. Dekokno. Dekok tengah. Ini ya. Ya. Masuk. Oke, guys, satu langkah lagi. Tengah. Lup. Sampai gagal fokus. Sudah caranya tadi salah. Dikasih terigu sedikit jadi lengket. Oke, wes. Mau gagal, guys. Ini udah pakai terigu. Ini kita aduk jangan nih, guys. Kacang sama tempe sama panggang. Wih, manyun. Lu jangan nih rasanya piye? Kurang apa? Wes. Panas dipongo ae. Terus ora dimboi. Terus ini mangandok mereka gak ro anu, main glegek ngono. Pirakno Ris. Pekno sak ning piring ngono lho. Modele gak ro anu. Haluan kono. Lah, terus ki pirak.
Wis asin porong jangane. Wis molak-malik rampung. Ndang goreng kerupuk. Wis. Oke guys, iki begedele dadi kocar-kacir guys. Alah wis hancur. Hancur, tapi rasane mbah piye gak ero. Tutup. Iki rasane kaya apa karek wonge sing mangan. Wit jati. Sopo? Kombi. Iki antar ini. Wis ndak sarapan, ndang resi kandang, Bos. Ayo, Bos. Aku pengen goreng kerupuk. Heeh. Wong sakne kene turu ping wong iki. Garo. Aku jangan Mangane mbok topi dibuka le ning jero omah ki capilan rapik. Wis selehno. Iki jangane, Mak. Kalau nyuduk dhewe ning ompreng, ndang padha sarapan. Lah pokoke apa hari ini begedel yu? Enak. Gurih. Anu modele nek digawe begedel ambyar ya, Pak. Iki pengalaman, besok-besok pakai terigu yang banyak. Iki dadi ya ora dadi begedel hari ini, dadi serondeng. Kan ora tahu. Gak, aku sampeyan tuwekku urung pernah masak neko-neko. Ya malane kan sering. Aja dijegorot anu entonge marai mambu. Nah. Besok ape ndelok kombi. Mane kowe takok sik. Lah, udah sarapan. Sarapane ndi ben ning kono? Oke. Begedele dadi ambyar, pengalaman hari pertama bikin begedel yuyu lengkap. Tutorialnya ki mang gagal fokus. Tapi rasanya rak yo enak le. Enak. Tapi cuma ambyar aja ya Pak ya. Besok karo bikin lagi, aku tak bikin sing detail tenanan. Pak gawe sing ora ambyar ngono. Gam-gam terus. Ora maksude esuk nek gawene ape tak apiki. Ndoke 2, terigune seprapat, yuyune 10. Oke, siap, guys. Kuwi sing mangan, guys, sampai mongo-mongo, guys. Urung budal ngaret mangan dhisik. Engko ayo golek kayu abang ning bombongan. Oke, Pak Nyak bar diteruso nek sarapan. Aku lanjut nanti syuting goreng kerupuk iki soalé wis sampe merangkak, guys, aku ape dodol. Wis ora anak dautan wis bar kabeh. Teker-teker ngono. Aku mangan mbek ndok ae. Enak. Oke pemirsa, ketoke wis rampung ki mang Pak ya sarapan, anakku sarapan. Mboke sarapane nanti saja. Alhamdulillah hari ini bikin begedel yuyu gagal. Dadi serondeng akhirnya. Ya wis besok-besok bikinin lagi tutorialnya yang aneh-aneh ya yo. Wis ngono ae tak cukupi semene kontene dina iki nek gawe begedel yuyu dadi ambyar. Oke, jangan lupa ditonton, di-like, di-komen, di-share, cakakan YouTube-nya muga-muga berkah barokah sarapan hari ini klebu weteng wareg dadi daging. Ya wis guys, iki mak yo dilanjut. Mergawene ora cuma masak tok iki, yang lain ada. Sing pake ngarit, sing Mas Aris mbak letong bersih-bersih, sing make arep persiapan goreng kerupuk. Mulai besok aku merangkak kalau nggak ada gosokan ya, langsung siap standby jualan seperti biasa. Soalnya sudah ndak ada dautan, wis barendeng iki guys, wong-wong. Pak mergawe biasane ngarit. Oke, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontenku yang selanjutnya, guys. Wassalam.